ngawarwu arahan aning ngadure kang maguru gangsa tetek kaya butula war panjri anggeti ora kata ingkang waja layu sepet wah tak tidak ora pangling ana kethek ulesi kembang duren kowe Jayanggoda aran ningali ora tek kowe anak Dasamuka ya Raden Trisirah memper yen to sirahmu telu ora jamake menungso ora sah kakean cerewet Jayanggoda dina iki kabeh kanca rowangmu minggata saka bumi kelahiranku Ngalengka aku gelem minggat aku kudu iso nglangkai bangkene gerangamu Prabu Rahwana piye wah leleng pacakmu kementus kowe nglangkai bangkene Kanjeng Rama yen isih ana anake lanang pangeh lamun aja cerewet ya Yan. Mati kowe. Wat. Wah. Wah. Yo, aduh. Bayar. What you?
Wah, ya wah. Ya iya. Wah! Kados pundi Raden Gunawan? Ngatos-atos. Kula dereng kawon. Namung emanipun ingkang nami Trisirah. Menika sirahipun lak 3. Kok kenging gamanipun piyambak kula rebat. Kula tamakaken sirahipun setunggal menika pecah. Kok tasih gesang. Tasih soro hamuk. Raden putra-putra Ngalengka menika benten kaliyan putranipun Narendra sanes. Sedaya menika nyuwun pangapunten. Menika lare boten bares. Menika ketitipan kasektenipun Kakang Rahwana. Ngaten inggih. Contonipun Raden Trisirah menika sirahipun 3. Lajeng Trikaya utawi Tribau tanganipun nggih 3. Ingkang bebayani malih menika ingkang nami Trinetra. Menika mripatipun 3. Ingkang kalih mapan sak limrahipun ingkang setunggal wonten bathuk menika nggih bebayani. Salajengipun nggih mengsah panjenengan Trisirah menika kedah dipun rampungi. Liripun kedah dipun sirnakaken sirahipun 3 menika. Oh, ngaten kedah 3-3-nipun. Inggih ngaten namung setunggal mboten saged mati. Wah. Najan iso nyireni sirahku sing siji, ora bakal iso mateni aku. Wah, kabeh-kabeh urip mesti kudu mati. Ora bakal nglungsungi atek kaya ula. Ayo. Katokno budimu. Ah! Baik. Wah! Oh. Ah! Wah! Wah! Eh! Wah! Wah! Ah! Wah! Ayo sambat-sambato. Witri sirah. Sirahmu siji pecah sing loro tak pokai kabeh. Arpa kowe iki digdaya dikaya ngapa? Surasudira jayane Kanengrat suwuh brasta ulah tekaping Darmastuti. Kowe duwene kasektene atimu ora suci, rampung nyawamu. Wah, tek putih Anoman kowe. Wis tau gawe gegere Ngalengka apa badamu? Anak Rahwana ya. Raden Tribau ya Trikaya. Ayo, kroyokne aku. Ora usah kroyokan. Ijen do ijen. Aku iso nyampurnake dapurmu. Wah! Woi! Ayah! Oh, ayah! Pagi! Oh, wah! Ke! Oh!
Mati ya. Wah! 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 Ah! Trikaya ya tribau. Hilang nyawamu. Bareng kekuatanmu. Pengapesamu. Tak protoli tanganmu. Ayo, sambat-sambat ndi peranaan ngalengkon maju rampung dina iki. Wah, salah si keparat. Kadang-kadang wis gugur madyaning palagan. Yo. Kakang Trisirah, Tribau mekaning pati gila. Trinetra. Ayo nono kridhaku. Maju. Tak pandeng ora kakang geseng awakmu derajat apa kowe. Kethek ra ditetek sapa kuwi? Patih Hanila. Sapa Trinetra? Ayo. Ayo ana kridhaku keparat. Kowe anak Dasamuka iki marganing patimu. Ayo. Loh. Maju kowe. Wah. Aduh. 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 Wah, apa ini? Ah! Senopati ning Rama Wijaya, Jayagada kuwi. Iya. Sawe Trinetra, ayo. Ayo ana kridhaku. Idian. Wah. Apa ini? Wah. Ya jagat pangestungkara. Ragile Dasamuka nek ngedapi-dapi temen. Sing jeneng Trinetra. Jare mripate kena kanggo mandeng mungsuhe. Kethek-kethek padha mlayu kabeh. Padha ora kuat yen nyawang mripate Trinetra.
Apa kelakon Anoman bakal kewirangan iki? Warudaya ngawi katrekani codhe sapa sing gawe Senggana iki kula katur buku ya banget panarima ulun kita ngaturake pangabekti Senggana wonten dawuh ketoke kabeh para wanara padha kejipuan to mungsuh kelawan anak Rawana sing mripate telu jenenge Trinetra inggih buku gawok raos sing manah kula sanes-sanesipun gampil pun pejahi nanging ingkang nami Trinetra menika menawi mandeng mengsahipun sami lumajar mboten kiyat mesti ora kuat mripate kae kedunungan Surya Kantha apa meneh yen to wancine awan ngene iki wah wis senenge ora karu-karuan den biyantu kelawan soroting Surya saya ampuh pamandenge Trinetra mau iki menapa kelampahan kula badhe kuwirangan ora ngono wis to digdaya dikaya ngapa Anoman kabeh menungsa kuwi winates sapa winates kelawan kodrat yen to pancen kodrating Gusti wis nekani kasekten kuwi ora ndayani apa-apa mekaten pukulut ya kowe eling ana tembang jenenge tembang kinanti wis cinitra jroning tembang kowe biyen nak tau dadi wiraswara to kowe ya mboten ayah kae nek rombongane para kethek-kethek kae kowe tau bawa Wegang Sulanjari aku apal kamu dewae mudeng kok. Inggih, paduka dawuhaken tembang kinanti. Tembang kinanti sing cakepane muga-muga ora kleru kiblatku. Sira arsa aprang pupuh lan detya ngalengka aji. Panguripe kapibala roning lata maosadi. Yen sira patyeng palagan ungkulana maosadi golek ana godhong sandilata godhong maosadi kuwi sandilata kuwi lho ron sambilata iya sing paite ngeder-der kuwi lho kuwi kena kanggo jamu mekaten iya mapanipun mapane ana lengkaing Gunung Mangriawan. Golek ana ora ning lata maesadi wis nika ngesaken dawuh. Aku ki jenenge wong kebat kliwat. Aku mau kok ya ora matur. Godhong Sandirata ki rupane kaya ngapa? Bunder apa lincip? Moko gek godhong semono akeh. Godhong apa-apa ya akeh. Wah, piye iki? Bali kesuwen. Diangkat sak gununge wae.
Anoman. Inggih Pukulun. Endi godhonge Sandilata? Lah menika wonten wingking menika. Nah, ngono dadi dikongkoni cak cek cak cek. Ndak rampung. Inggih. Nah, ayo nek pancen weh kaget aku. Kethek edian. Iki nek gununge bakane ini karepmu ki piye? Kowe pamer umuk. Dewa kok mbok umuki lho. Tek iki rasa ngangkat gunung iso. Karepmu ki piye? Bingung. Bingung piye? Rasandilata menika ingkang pundi? Kethek goblok. Mau kok ora takon nyuk. Takon sik gatrahipun kados menapa? Angkah kula supados ingkang cepet. Cepet-cepet ae nek entek lakone ya urung wis. Kulo mangsane cepetke. Padake wong macul brus-brus ndang wis. Iki nganggo digameli dirasake. Nggih. Nyun pangapunten. Iki lho. Rene. Lah menika lak kathah sanget wujudipun ron. Pancen akeh. Menika kuwi suruh. Oh. Sanes menika dudu. Nggo nginang. Menapa ingkang witipun biru. Kuwi jenenge lompong biru. Aku ora tau bener. Lek kang jenengipun menika kuwi rawe, kuwi gateli. Menapa ingkang alit-alit dedegipun namung sekilan. Napa menika? Sing ndi sak celahipun menika? Ingkang menika witipun alit lajeng rupinipun biru-biru semu wungu. Kuwi jenenge lateng. Halah. Werna-werna. Kuwi ya gateli. Kuwi lho. Kuwi cenah nduri sing rada bunder-bunder kuwi. Kuwi pethiken. Oh, ingkang radi bunder menika. Ya ora bunder banget. Ya lonjong lah wis. Mekaten. Ya. Kuwi pethiken kabeh para wanara kon sumping. Ya kuwi ora ning lata mau sadi kuwi mau. Oh, ngaten. Ya. Lah lajeng pejahipun Trinetra. Lah kuwi kudu direka daya, reka dayanipun. Ngene. Kowe mrentahno kabeh para kethek. Kon golek kaca gedhah. Kaca gedhah iki sing ning rasane kena nggo ngilo kuwi lho. Sing gedhe sing amba. Inggih, lajeng pasangen eneng paprangan. Lah mengko yen to Trinetra wis cedhak kowe mabura. Eneng dhuwur ning arahan supaya ayang-ayangamu ketok ana jroning kaca kono. Pamrihipun. Rasa dekot pamrihe. Tindakno. Lho, tegesipun nindakaken sampun ngertos ngaten nggih mboten tidak-tidak. Wis to. Anggere manut karo jeneng ulun. Mati musuhmu. Ayo pethi sik. Godhong Sandilata kuwi.